coba kalau sungguh tersumpah hanya karena kamu sangat mampu dengan mengekal deh saking sesono rinengo kudu marap tumuju ing pati bisono saperlu ucap bisa nani karena rindrak kerasuk bisono kasar perikan jamblak jamblak harutut hangatut hangatut suara langgan akhir ini tidak erupun kenangan bagi kami cengkar sakit sasoko rinengo kamu bawa selama yang sudah kau coba dengan berkali ancok ingin warang sasoko tuyo hingga tunggu juga mau ingin akrasuk kusono karena ribet rasa pria cukup sasoko itu mring sliramu tansah atut runtut kaya mimimintuna aku neh tak anti aneng gisik samudra lelomban ning asmara tondoan teping tresno sinaksenku wong ngangarit mendung atiku kang uyung yen tan kampungan rayo ya mati cek cek lo basi tambah itu sing itu ayo Cirolu ngopi dong ngopi makanya jangan kopi saja karena enggak bisa jemburik apa malah kelopo suara lentek malah tumpah kecil kok wes urungan mong sliramu kang ati meni ing kalbu apa retno kang katon ngadelo awujiku Sinaksenku wong ngangaret mendung ati tukang
robbil alamin adicara panggih lumampah kanthi lancar gancar ora ana alangan apa-apa. Amin. Amin. MC-ne wis teko komplit. Daharan wis metu. Monggo menika setunggal kecamatan Rawuh. Nggih. Ha wong Klumpang teko, wong Antru teko, wong Dukuh teko, Papringan teko, wong Asem wong. Hehehe. Kabeh teko ya, Mas. Kabeh teko. Ngirit suarane ngirit. Ya wis sok ora sajak, Mas. Sajak piye wong jog-jog dhewe ra menyang senene wong arep ora kok. Sing ora melok kowe ya sedina. Ora ora melok ora apa-apa, dal dhewe. Dal dhewe. Aku golek liyane to kok. Aku nek mrene dal dhewe ya, Mas. Wah, gayamu. Budal dhewe kaya wani. Wani. Mbek sapa? Paling mbek tukang ojek. Katuran sugeng dahar Bapak Ibu, tamu undangan keluarga saking Bapak Taslim sak keluarga menika katuran sugeng dahar, monggo sugeng hang rapi dedarang ingkang sampun samapta, monggo diraosaken mbok menawi kirang pedes kirang asin nyuwun pangapunten. Nggih, lombok larang 50.000. Kaya eroh e. Aku kulaan lombok lho Dik saiki. Kurang asin ya wong-wong e. Iki wis lebek Mas aku sedina iki mengusan. Pirang liwetan Mas? Entuk rong liwetan. Alhamdulillah. Nanti isuk? Eh gak. Batal ngono koso. Batal ya udune. Ngene lho Dik. Cak angel to. Batal ki batal jopo kok batal salat. Oh, tak kira batal. Biasanya nek batal ki udune lho Mas. Batal udune. Lah nek umpama sing wong sing demek tangane sing diundoni apane sing batal? Yo ki tangane diundoni. Lah nek ngentut sing diundoni apane? Iya ya Mas. Ucah kok iso. Kayak awakmu ya? Enggak aku. Duh, gak nek loro. Apa? Tangane sing disuntik apane? Ya sing suntik masuk tangane. Lha apa? Ya bokonge. Ya bokonge, nek matamu. Matamu dhewe iki. Kancane di mata-matake. Lha nek matamu ki lho sing loro sing disuntik apane? Duh. Lah iya. Apa culek ngono Mas? Nek ngene lho nek wong wong loro ki obat wong loro ki nek loro. Nek loro weteng, yeah, nek loro weteng kuwi yeah. Diobati sing diobati wetenge. Iya. Yeah. Nek loro apa loro untu yeah. Sing diobati seseli ngono kae untune jarane bolong. Mosok loro mata disuntik matane. Lah ki playere ndi, Ung? Ungge ra di mata kok. Ngantuk tak culek melek. Kuwi pelanggaran. Lungguh sik ngayahi jejiban. Nah, klepek kita kepete lho. Dirit suarane sesuk benjing dalu menika badhe enten adicara campur sarinan wonten pidalipun Ibu Lurah mantan Ngasem. Gadah damel menika benjing dalu campur sari ringkes akan ada suwan wonten dusun Ngasem pas ning perapatan Ngasem. Aku gak bojak. Ngapong iki melok. Napa-napa. Apa itu? Kena anune anu Pak Lurah Yasono. Iya, Pak Yasono. Ngenteni Pak, ngenteni am sini terus Pak Yasono. Lah ora melok mangan nangkane jibrat mulute ya awakmu iki. Ajur aku dino iki. Tapi ora apa-apa, ora melok mangan nangkane jibrat mulute ning kebagian rezekine. Amin. Amin to. Ora ngerti to. Ora ngerti ta awakmu meng lungguh ning omah me apa leleh dolan HP Facebookan. Delalah takon budal. Rezeki. Rezeki, kena iki tuku susu. Lah iya jodoh rezeki pati kuwi wis ana sing ngatur kabeh. Upama aku engko karo Mas Tom, Mas Cikur ki mulih delalah aku dijak ngopi kanca-kanca entuk job anyar sesuk dadakan alhamdulillah. Penyanyine teko omah entuk sauran utang 250 alhamdulillah. Rezeki aku engko mulih teko omah entuk panjer alhamdulillah. Alhamdulillah, jodoh rezeki pati. Umpama awakmu engko mulih tabrakan ning dalan mati ya ora roh. Duh kamu tok aja ngono. Lho, jodoh rezeki pati iki ora ngerti lho iki. Iya, ngerti. Ora ngerti lho jodoh rezeki pati iki ora roh. Sing ora sapa lho engko mulus masuk angin dang. Kabeh esuk kamu dalam dungak-dungakno wong kon mati sik wae ta model. Lah kowe milih mati nguri apa mati ngarep? Ya mati ngarep to. Nggih, mati nguri ya penak. Lah kenapa kok mati mati nguri kok pilih? Iya. Sebabe apa? Cek pengen urip pengen dunyo ya. Cek akan dosa iki pengen golek ibadah sing apik. Oh ngono. Nek aku ya milih mati ngarep. Ngarep. Cek enek sing layat. Cek enek sing mendem. Heeh. Cek enek sing dungakno. Lah nek kowe mati nguri. Sopo sing apik mendem kowe? Iya. Budal dhewe ngono ayo malaikat nang jabut nyawaku. Lah nek urung wayahe katengok. Dhewean berarti. Lah ya dhewean masa mati gawe gawe lowongan arep cotoli gagak kita piye kok sok. Nggih. Lowongan dhewe juga iso. Lah iya wong urip ning donya ki jodoh rezeki lan pati kuwi wis ginaris maring Gusti Yang Maha Kuwasa. Sing penting aja lali bersyukur lan ndedonga marang Gusti Yang Maha Kuwasa muga-muga tebena ing sambikala. Jembar kubure padang kubure. Jembar kubure piye?
Padang. Alah kleru. Padang kubure jembar kubure. Jembar kubure padang dalane. Kuwi ndongakno wong mati ngono kuwi kleru. Kok iso kleru pitetok? Ndongakno wong mati kuwi nyengsarakno mayit. Lho, ngono kuwi. Kok iso nyengsarakno mayit? Padang dalane jembar kubure padang dalane. Lah ya kuwi nyengsarakno mayit. Ya terus sing piye sing bener jan. Sing bener iki sempit kubure peteng dalane. Wong ndi neh iki? Aliran opo neh iki? Lah nek padang dalane jembar kubure kuwi nyengsarakno mayit akan. Kok iso kuwi piye jajal iki? Umpama padang dalane. Heeh. Umpama nek padang dalane ya jere Rama Yai ngendika nek telung langkah sing layat iki kok kuburan padha mulih malaikat teko. Heeh, mulih malaikat teko. Deng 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 deng. Lah umpama dalane padang. Wah, iki mayite. Takok iman roh buka ora ros godo tiyal. Ajur kabeh bali neh. Tiyal ajur kabeh. Roh malaikate nek kuwi. Lah nek umpama dalane peteng. Peteng dalane sik. Ayo. Jajal piye tak peteng dalane. Sing layat mulih telung langkah. Iya. Malaikat teko. Goleki mayite. Iya. Peteng dalane. Peteng. Ora roh nek mayite ning ndi yo iki. Mayit gak temok lah. Aman mayit aman. Ora kena siksa kubur. Wong cocok-cocok kuwi. Lah umpama kok padang dalane jembar kubure. Nah, padang dalane jembar kubure. Nyengsarana mayit jembar kubure. Jembar sing iki padang. Ayo. Padang dalane. Jembar to. Jembar. Malaikat tapi gua to kowe dayel. Dayel nek jembar kubure, godone kena. Ling nek nanging nek nggone sempit, kuburane sempit, ape diongkek natap kene. Apa dikan natap kene. Akhire malaikat gak sida godo kowe, mok dilikitik. Ayo, sapa gustimu? Ayo, sapa gustimu? Aman. Kok kocok kowe iki trahe kok. Kudungo kok sok kok malah dipadakno ngono. Padang dalane jembar kubure sing sempit ngono ben aman kok. Sing sempit ya aja ngono sing. Mereka ketemu ingkang tesik kuatah nggih. Heeh, tesik tesik kathah, heeh. Oh, nduk kene. Walah. Anu to padha bakulan herbal to? Heeh, paling. Wah, keker, Dik. Ya Allah isi sih. Alhamdulillah isis. Standari pendarate Pak Taslim. Wah, jan ora ukur. Ora ukur selagaman kaos oren-oren. Kayak jeruk sankis. Apa kuwi? Jeruk pongkang Hong Kong. Mangane mangan jeruk to, aja mangan kudu ae. Ora tau mangan jeruk. Mangan kudu bosok. Mangane mangan jeruk, omahmu gampeng kowe. Ya kok tahu. Omahmu pikir semeribit kaya ngene iki angine Pak, ya Allah. Daleme. Ha monggo sing rapahi segone 30 ne. Ha korene ra apa-apa. Jantenan persatuane desa Ngantru ki jampet to Ngantru ki. Maksudnya pengiring ini kira sayuk ya sayuk dipun pimpin kalih panjenenganipun Bapak Yasono. Alhamdulillah keluarga Ngantru sehat walafiat. Amin. Winginane bare entuk musibah tak dongakno muga-muga kiat nggih. Sing rumahnya kebakar wingi muga-muga ndang entuk ijol rezeki sing kathah iso bangun omah sing megah lan mewah meneh. Ngoten nggih Pak Yasono nggih. Tidak ada korban jiwa Pak nggih? Tidak ada. Alhamdulillah korban materi tok. Materi. Nggone Mbak Yeni katut pawone. Heeh, ora apa-apa sak pawone tok. Untunge ra katut pedete aku. Katut pedete lak mateng. Ade panggang. Nggih, iku jane kelalaian. Biasane ibu-ibu niku nek nyetheko kompor kalau tinggal blonjo lah kuwi lho lali. Hati-hati ning kok nggih. Ibu nggih. Mangke iki langsung kok nyanyi wae. Tanjak rene. Karo ngenteni penyanyi ini. Penyanyi ini. Kok penyanyi? Penyanyine iki pira to? Siji. Siji to ya kok kon ngenteni ae. Lah ben no penyanyi penyanyi karo entek suarane sesuk kan gak budal. Gak budal syukur aku. Entuk 700 pura ginyo. Arep gari. Aku budadakne ya gelem kok. Sesuk kowe? Heeh. Kon ngisah-isah ndah ra apa-apa. Kapiken. Heh. Kamu lho ora. Sopo sing ngejak kowe aku to dhewe. Nang ditanjakne meneh. Lah yo penyanyi kok malah kademen masuk ngain kok. Kok masuk ngain to? Kaya fardu ain ya, masuk angin ngono. Waduh, fasih ya. Yo rada. Fasih iki to. Ya kaya rada to ngono iki. Guru apa to? Pak Yai mang jerine nek ditelamar guru TP ku kula gendininya. Halah. Lah apa ngono jerine. Nek anu guru diniah lho Pak, nek Pak, nek guru ngaji lho Pak. Nek guru diniah gajine sepiro ngono ya. Dak elek-elek ya dak tau ya, ora tau ya. Ah, ora trimo tau mesti iki ya ijek ngono kok. Alif patekah A, alif kasroh I, alif dumah U, diwaca A I U. Aku iki urip. Nek wong urip kudu gendaan. Wah. Untungmu kalau wong urip kok boleh gendaan lho. Kok gendaan sih? Iya toh, tapi A I U. Aku iki urip. Wong urip kudu golek kebajikan keapian kanggo kebejan dunia akhirat ngono lho. Nek ana enek wong sedekah kaya lumayan ora apa-apa. Kok so. Ayo lambe. Nek nek wis ngantuk. Pedet e wong. Anu kaya pedet pas selapan ya. Lha kowe kok cempeh malah. Lha yo cempeh. Ayo. Kowe iso muni cempeh.
Wedhus kae pipine ning ndi? Wah, cek biatan ning guri. Wedhus pipine ning ndi? Ning samping. Ora iso. Nah, ning samping. Kleru. Dan ndi? Wedhus pipine ning guri. Lha kok iso ning guri? Kowe tumok wedhus sok sayang-sayangan lambene wedhus karo lambe wedhus. Lah terus gak tumok. Mesti lah ning guri. Ora tumok ta kowe? Wedhus sok lambe wedhus karo wedhus ngambung-ambungan gak tumok. Mesti lah, mesti mantul ana. Wek. Aduh, lu tenan kuwi aku nerokke wedhus lho, Ci. Wong pupadak nompong ta ya. Ora sumpah ku lho. Takono ku lho bocah ku nduwe wedhus akeh. Iya. Ardi ku lho. Kowe tumok wedhus karo wedhus. Wedhus karo wedhus ngene kan gak tau ta? Iya, ora tau ya. Iso-iso tapuk karep nganggurane aku iku. Caedian. Tak bedheki. Ning donya iki ra duwe sikil iso anjlok apa? Ora duwe sikil iso anjlok. Heeh. Berarti duwe sikil ya. Duwe sikil. Wis pisan iki lho kok tak kek tak imbe 50, kowe tak imbe 50. Aku wis dikeki to. Heh. Wis dikeki ya. Sapa sing keki? Bu Emang. Wis bayaran aku kowe? Wis to. Mumpane tak tinggal mlayu mulihne sak aman. Tik ngono mbok kekno ape tak potong 50 to. Kekno. Wo apa? Rop ora ning donya iki iso gak duwe sikil iso anjlok. Kapuk. Kapuk kok anjlok? Ya ceblok dhewe. Ora iso. Heeh. Ya apa? Jare sekarang. Heeh. Neng dunia ki gak duwe sikil neng iso anjlok apa karo meteran listrik lho. Meteran listrik. Delok lampune mati paling anu sekringe anjlok lho. Ora duwe sikil kok anjlok. Sekring kok anjlok. Lah iya meteran listrik kok anjlok. Sekring listrik anjlok. Lah iya tuman to. Sekring kok anjlok. Lho, anjlok. Kowe gak tau dijoki meteran ta? Iya ora tau. Lah iya, mam gampang kok. Ora nek listrik. Ayo. He. Lungguh neh. Rene Talin. Cah iki iso sak kene lho. Nyanyi. Hei. Bar sesuk. Menika sae napa sae? Apa ne? Wulu wulu. Iki nek kita grogi lho rene padha iki. Sampeyan Cik Joko to, Mas? Bu, niki tasik Joko menawa enten prak. Cie. Gak aku sore gede golek dhewe. Ala urung sunat barang kok golek dhewe. Aku tembe ndelok tepuk ami-ami barang lho. Aku tembe ndelok sunat kok tau ndelok kowe. Nduh. Tau, Mas. Enak ndase ora? Wo, ala kok rumbuk. Nduh, koyo rumbuk jare. Lambemu wis tak babati ndek ngi kok iso. Mbek babati? Rosik alase. Mbok gramason. Gak anggo rondap. Sumpem proke cocok-cocok. Biasane nek nggenku nggon anggo Marsal, Mas. Kuwi obat tumo. Lho, obat tumo ki wayang. Kuwi obat tikus. Masa? Nah, iki rupane ireng kuning kaya kaya wereng. Umpama iki kembang. Kowe dadi apa? Aku dadi kumbang ta. Ben iso ngentuk. Alah entuk ndene apane entupem kuwi. Entup cuwilik kok. Model wong cuwilik. Entupe tawon nek jauh didik nek kan cilik ta. Iya. Umpama Mbak Ulin iki kompor. Aku dadi baskome ta. Ben iso numpang terus. Pendo. Umpama Mbak Ulin iki mobil ambulan. Kowe mayite. Adek mayite to. Nah, kapi sih. Tapi ya tak? Aku buat jelok nol gitu. Lah, yang umpama mau kembang kowe? Aku kumbangi. Beniso? Ngentuk pak. Umpama Mbak Ulin ki kompor awakmu? Bas kome. Nah, beniso? Numpang terus. Umpama Mbak Ulin ki mobil ambulan. Lah, yuk kowe mayite. Mayite. Untukmu kok kerucek jengkring kene kok dadi mayit to kowe. Umpama kok umpama ra roh jodoh rezeki pati ra roh. Oh, awas. Anggep dengan apa mati neh kok. Kadane molen iki uruk-urukan mang liwat kantor uruk-urukan. Eh pembangunan Bojonegoro ini jalan poros desa dan kecamatan, antar kecamatan ini sedang dibangun. Ini pembuktian bahwa kinerja Bupati Bojonegoro yang baru ini alhamdulillah dandani dalan tenanan. Muga-muga nek dobel-dobel sepen kan ya penak. Contohnya kaya Pak Lurah Yasono dalan Sabirono iki saiki penak. Ora tau tanggapan ngono to? Tanggapan to. Mangkane to. Jak to Mas kok. Wong kono adol menyok terus kok. Adol menyok. Gaplek larang ya Mas. Jenenge sego tiwul sak sak dientel dhewe karo cek sak awan. Oh layak ora digawakno. Lah iya. Kanca-kanca saking antru kersakaken lagu napa? Enten ingkang badhe duet monggo.
apa Mbak Yomi? Tulang rusuk. Igo-igo. Igo-igo tulang rusuk. Wis temok Mas tulang rusuk e. Napa Mas? Topo. Mas ayo, ayo duet Mas, duet Mas. Ya wis tulang rusuk ndak gak apa-apa ayo monggo. Yo. Gak tatak. Gak tatak. Piye Mbak Yomi? Kopi kapal api. Kula sponsor iklan lho Mas. Oh, aku wingi bar. Sing guno wabrak. Aku wis bar melok kurban iki tanggo. Ya. Ya. Aja kerambutku. Kancane ya adus terus bar melok kurban dik ning tanggal 11. Kurban Mas. Kurban ati. Kowe dhewe kuwi kok sok. Kurban sapi. Kurban sapi. 100 sapi. 100 sapi. Jos. Masak wah. Dalam bentuk sasetan. Das tok. Royko lho. Royko yang kurban sapi dalam bentuk sasetan. Lah ya pindas tok to. Oh iya gambar ndas. Karep iki kurban no. Aja sak loro di bojo. Kena ayo. Woi, heh gage oh, rembukan ae. Ora ora sesuk jape batal, sesuk jape batal. Kapok. Jape batal sesuk. Kembali Bali, Bali Bali. Sekorat kan hey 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 Mbak Eti bisa akan dipercepat Mbak Eti katanya diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu lalu tak kayak bakso nyatanya diriku siksa hanya karena ku terlahir tak sempurna kau sakiti aku hinakan diriku aku juga mau seneni tapi tak peduli aku cintanya merana kau sakiti aku hinakan diriku tak peduli aku kasihku tersiksa. Miring, miring, Rono, nyanyi miring, miring. Katanya diriku tercinta. Mirip, Rono. Ini tumpuk piro lagi. Sapo, sudah langsung di track, co. Ayo, hey. Ayo dipersiapkan Mbak Eti, semuanya Mas Manggolo, itu Mas Manggolo. Langsung kita jogetkan. Yo, Rina Aisa. Yang kau ingat kurang.
sudah dihadirkan, semoga Mas Anto kliwir. Wah, suaranya gede jagi-jagi. Selamat datang Mas Manten, Mbak Manten. Ya Allah, ngantene ndek piye aku nganten gungsum cas ngene iki cah. Lah, terus nganggo cas uten. Lah kaya lah kok apik jajal praktene piye nang omah. Wah, pinoh iki priase sapa? Satu dese. Walah. Lah ya. Artika Juli Wedding. Mbak Eti, Mbak Eti. Mbak Eti. Mbak Eti. Saking Bojonegoro menepi pepanggih. Wonten tengah sem menika mapan dumunipun wonten pradesan Plumpang nggih. Klumpang. Klumpang, Klumpang. Tawaran. Tawaran nggih, saking Tawaran nggih. Ya kidulku ae nek ngono. Lah parane ana nanti ngono. Iya, iya. Asline Jonegoro saiki ning omah Klumpang. Tawaran, Tawaran, Tawaran. Klumpang ya. Saiki mergo ndek gak tawar saiki mangane godi saiki. Aku kamel lo awan ngemri dos mriki Mas Mas Manten sapa Mas Manten paringe semo? Lasio. Pasio. Wah, mah kok tisu. Kok tisu piye to? Kok kaya tisu iki bayang. Kaya merek tisu lho. Iya pasti. Lembut berarti lho. Cocok. Cocok lho. Piantene kalem. Kalem. Ya Allah. Manis. Manis. Mas Mas Mbak gandeng song suaminya biar kelihatan mesra. Ya Mas Mas Pasio ya pas tenan kita. Ah, dirangkul Mbak E anu. Aku anggur iya tak. Di praktekne kita tok. Piye? Oh, MC sak uceng. Sik aja ngono sak uceng ae. Digandeng Mbak suami. Ngene lho. Ngene lho. Eh, rasane ini aku tau ngene gak penak ngono ae. Gak penak ngono ae. Kaya kowe wis tau njur. Ya, terus ta sawangan, sawangan. Heh, ratus sehari. Menika ngantur kilan kali nggih, Mas. Alhamdulillah. Wong aku usul nek ngantur kulon kali aja temu bengi nek rendeng. Kena apa? Loro wong tanggapan. Wis, wis tak aku wis. Kaya usul kaya perangkat ae. Kulo usul Pak Yasono pun ditampi lho, jalan cabe alhamdulillah sae saiki. Biasane ndek ben dipangan anu semut geni, semut londo anger tanggapan pinggir sawah semut bekisor iki. Alhamdulillah saiki penak. Kulon kali dalane ya wis penak wis tembus. Wis tembus nek Pak ya sepeda. Kowe ora ngrasakno tanggapan surung-surungan kok. Da urung tau bok jar rono. Ya mangane, pun tak usul anger tanggapan ngantur kulon kali karo mbadong. Heeh. Sejarah pokoknya. Ora popo. Kurang tahu tau nyurungi pur godi lemu kuwi. Gerung. Kurang tahu kandane sejarah-sejarah. Tapi itulah penuh kenangan. Masyarakat ngantru wis padha karo bateh dulur dhewe. Ora popo ya. Wah, aku umpama i. Umpama aku di nganten anyar di bojo ayu ngene kaya Mbak Manten Mbak sapa? Mbak Afrika. Mbak Rika. Mbak Rika. Rika. Aku Roma Rika. Iya. Ya Roma. Sing lanang Rika. Sing wedok. Ayo ngedos Rika. Nyeloki kaya Roma. Sing sing lanang menang. Iki bingung mikir bar ki kok ape opo. Ngono ya. Sing wedok ya mikir bar ki ape diapakno. Ha iya. Aku dibojo anyar nganten anyar mlebu kamar beleng pomo ayu kaya Mbak Rika ngene. Iya. Tak kon buk ning dhuwur kasur. Iya, terus tak inget totok. Apa nih sing pengetno? Gak tak apa-apakno. Yo. Mbok Eman. Kok sembuh Eman? Ingetno wae ngene.
cah kok api ngono yo. Glulet glulet ngono ki muno pamane. Lah yo cah kok ayune ngono yo. Ayo kono ki. Lah kaya kok wis jusme bento dhewe. Lah aku iki nom-nomanku ki nyelulek lho nduk biyen. Kok nyelulek to? Tonggoku ki ngantarane tak incengi. Lah ya nang mom pripat. Lah ya tak incengi ngono ki lho. Lampune ki mati dadi paten. Iya pacar paten. Jaman biyen ki kan yo taun 85, 86 ki lampu yo urung britake. Urung britake. Nganggo teplok. Teplok. Urung enek omah tembok. Omah sing gedhe iki ya. Iki greneng-greneng wong loro. Jajal piye? Greneng-greneng nek basa ngantur paling yo rasa-rasan omong-omong. Heeh. Anu Mas, yo. Nek gak dilebokno to Mas. Apane? Nek gak dilebokno to Mas, sik to Dik, peteng lho alon-alon. Heeh, ya ngono. Iki lho Mas wis pademek ento iki lho. Atos lho wis atos. Nggone iki lho kok kene ngono. Didahno ya, didahno. Mosok gak krasa Mas? Iya Dik, wis tak cekel kok iki ngono. Lah wis temok dalane. Pas cekel pas temok. Lah ya, ndang lebokno Dik. Dunia lebokno ne pluk. Lah kok serdik ngono. Lah kuwi opo? Lah kok serdik. Heeh. Mosok ora krasa to Dik? Wis klebu Mas serdik. Lah wis tumpas ke klebu Mbak Mane wis klebu. Lah ya wis klebu Mas ngono. Dan dilalah anu. Opo? Wis klebu Dik wis, tapi kok seret? Wah, apa? Anu, selambune katut. Duh, selambune katut. Seto, kurang luar. Setane kita orang bat ini orang jorok. Seto, seto. Terus, terus. Apa lo ini kok? Gue tabok punya tuh selambu gue sok katut katut. Seto, tak beri neku cerita. Gue jorok. Orang horor. Orang horor. Ayo, di terus nih. Gue selambune katut. Selambune katut. Selambune katut. Layak Mas kok seret. Wah, laiki lo delikane, delikan bayang ki coplok. Delikan bayangnya coplok. Galaran ku coplok delikane ki nek delepokno lah delalah selambune katut mapluk seret to, Dik. Pas sampo? Alah, pas aku sing kuwi lho. Mosok tak pikiranku tok malah teko kono to yo. Piye, Cak? Lah poso dilebokne kok terus. Lah aku kuwi yo maksude selambune ku katut mlebune delikan ku seret, pikiranmu kok sing ora ora to. Ngantene lho matoh gedhe dhuwur pengkoh. Pengkoh apa kuwi? Dijak pengpengan rangiro pengkoh. Heeh, dijak ngedos yo matoh. Mbah Eman. Mbah Eman. Jak ngedos ngene gak paling jak yo ngasak lah. Malah asor kuwi kok mudak ngasak. Boheman ayune ngene kok jaman perawatan nganggo wedak larang. Wedakan dempo 1500. Delok to ngantene menik-menik to. Menol-menol sak mene gedhe dhuwur pengkoh dan bangkok. Heeh. Ngene golek bojo memperbaiki keturunan. Lah golek bojo kaya kowe iki cilik guthil. Bojo kaya aku cilik guthil. Lho kok apa ungkal-ungkil. Ya ngene. Dalah. Ya pokoknya selamat menempuh hidup baru Mbak Rika dan Mas Asiyo. Pas yo. Pas tenan kok yo. Pas tenan kaki. Pas tenan yo Mas. Ngantene cacah iri Mas, cacah iri kanca-kancamu. Pengen pas yo po winter lek bojo mboten ngendi para ing. Mas. Iya, alon-alon. Awas Mas. Yo duwe Mas. Cukono. Lek kaya bocah. Mas. Apa jeruk duwe? Mas Pas yo. Panggilanipun Mas sinten? Mas Yo napa Mas Pas? Mas Yoyo. Eh Yoyo. Penak nih Mas Yoyo. Enteng. Manggilnya gimana Mbak Rika? Sama Masnya manggilnya? Mas. Mas siapa? Mas Yoyo. Mas Yoyo. Mas Yoyo. Gih, Mas gih. Mas Yoyo napa papa apa mama? Manggil mama. Papi. Manggil mama ya elek lho. Ya terus ape? Tanggaku karo desa ya anak desa nyawa yo mama. Arep iso. Bareng ngono anake umur 3 tahun 4 tahun kuwes susu enek dua yo mamane ning mburi. Mah matamu, mah matamu. Kok matamu to kok wong tuwek kok dipisui? Duh. Mah matamu, mah. Mah matamu, mah. Mah matamu. Aku malah katut to. Mah matamu. Gua kek mah matamu, mah. Mah matamu. Mah matamu. Oh alah. Enek maksud e eneng tamu ngono to. Iya, tamu saking gugupe bocah cilik sampe niki lho dajal nyelok mah. Mama tamu gak ngono. Iya iya. Jeneng mamah ki apik, jeneng karomah ki apik. Iya apik. Mas jeneng mamah karomah apik, tapi nek entuk imbuhan mbu ki dadi elek. Heeh. Dadi mbung karomah. Mbung karomah. Dicelok mbak yo mbak karomah. Mbak karomah. Terus. Dadi elek. Tambahin buneh. Ya tambahi. Tambahi sosis kono to, tambahi saus yo seger enak dipangan. Saya kita wis sampe bakulan. Ngene to, koso kene ndek cahyi kene. Walah, iso lapangan bareng bathuke. Kok bok badane lapangan bareng ki apane? Oh, ampun. Oh, alah iya. Tapi bocah ini biasane pinter. Pinter, heeh. Cocok bathoe ombo. Kayak pinter belidu iki.
ora tok koyo pinter tenan kok. Aja timpet ya nek kudu ngengek. Apleke. Enek lagune lho kuwi. Piye? Ayo ngising, ayo ngising. Neng isor wejati tutupi godhong prek, tutupi godhong prek, tutupi godhong garing. Dang garing, kondang garing, dang garing toh. Cah angon dek biyen ngono kuwi. Oh, alah cah angon. Cah angon ngono. Ayo ngising, ayo ngising. Neng isor wejati tutupi godhong prek, tutupi godhong prek, dang garing. Lek nek wis garing, nek wis garing diapakno. Teplono raimu. Ambil. Kira nek sayu medun ayo. Ya Allah tipis men sa. Nek potel piye iki. Sandale sisean. Disen. Yo bener sisean. Lah yo kiwa karo tengen. Yo. Malah guyu. Calur iki piye iso guyu kok nang rasane kancane mumet golek MC. Iya. Wah melete yuk. Apa ngono ki? Wah, awas awas kesentrong batuknya. Pointer tak iso ben sekolah ranking juara siji. Siapa namanya saya? Vina. Vina rumahnya mana? Adek ngompeten. Mana aku besok bar kebab dus. Apane sing ngebom? Aku nilik lawang iso kebom dias ngono dek iso tatap ora ngebom. Ketatap ora ngebom kuwi kok. Tatap apa tatap entut. Rumahnya mana sayang? Jampedukuan. Jampedukuan. Kelas berapa sayang? 3. Cita-citane dadi apa sampe nek gedhe? Guru. Wah, iki cocok di masa guru TPA apa guru diniyah? Aja nanti dipiki aja. Oh, kok jempol ngene terus ning pinah sapa kowe? Jempol Pak Yai Mas Anum Azuri kaya. Lah iya. Jenengan Yai Mas Azuri jempol. Jenengan panten ngeten. Dek, jenengan panten ngeten. Aja kaya ngono. Lah iya to sing. Lah kandhane kok jenengan panten ngeten kok. Lah tangane men ngene. Lah kok ireng ketutuk menthek iki? Ora kok. Lho iki yo ketutuk menthek tenan to. Masa wong modern. Oalah. Aturane. Delok deleng terus to. Kok bak culek to. Rumahnya zaman dekua. Jadi guru ya, guru SD SMP. MI. Ya. Serah popo lah. Aja cantik dari dadi guru TPK. Duh. Guru TPK ngamale akeh. Ya ngamale akeh lara nang donya. Nek rapi gak ditompo. Oh iya. Jenenge Pak Yai. Ora wong tidak semua orang seperti itu. Pak Yai ngendika to, gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Amung ati pawitane. Cocok. Wong kowe nek rapi ora usah ngangel golek wedok urip bolong. Wedok urip bolong. Heeh, wedok-wedok tenan, urip yo sehat kabehane, bolong kupinge. Lah kowe nek ndek bojo budek yo katok. Lah tok tapi panjang umur wong budek panjang umur. Wong mbok celuk ra krungu apa ora celuk malaikat. Ra krungu. Wah, wong budek panjang umur. Panjang umur trebet. Dicelok bojone lola. Lolo. Ahu ahu. Celuk malaikat apa jabut. Gak krungu. Gak krungu nek ne. Ya, iki sing aja merengut ta jenenge sapa iki? Airah. Airah omahe ndi? Jampet Dukuhan. Jampet Dukuhan. Kelas pira, Dek? Kelas 4. Kuwi dadi guru kuwi dadi apa sok ben? Dokter. Dokter. Dokter kewan apa dokter wong? Dokter wong. Wong nyuntik sapa? Karim. Kok nyuntik Karim? Karim. Sapa sing Karim? Syukur. Kok nyuntik Karim? Suntik matane. Karim disuntik. Kok bisa apa suntik iki lho kok. Paseh lho nyuntik sapa Karim. Cepet suni. Kandhane kok ora percaya. Kene Mas, kene Mas, kene Mas dulu Mas. Sampeyan sing belakang lagi gedeng lho. Iso kaya anu ya. Kaya apa? Iso takir plontang. Oh iya, takir plontang. Iso geyer-geyer. Kupingmu klebu sak sisih iki piye ta? Komandan klepon. Hormat, gerak. Pitulasan ini malam pitulas. Malam pitulas. Ayo. Malam pitulas Agustus. Agustus. Nah, tulisannya piye? Agustus. Tulisannya ireng Pak Bang. Siap gerak. Merdeka. Muni merdeka. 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 Hei. Merdeka. Alah, alah, jeberi wong. Gak semangat belas. Merdeka. Iki benong ini kayak komandan klepon. Api separuh ini. Jangan cocok tenan kok. Aja suwe-suwe tok abang biru lho kok. Kuping ilang sak sisih. Oh iya. Merdeka. Wah, lanang apa wedok? Nah. Ayo sing banter. Merdeka. Ya. Tangane ngene. Merdeka. Merdeka.
Ah, cocok. Lu tanganmu hilang nanti leh. Lu, kok sebok rogoi kau apa nengap? Tangannya protol, protol. Baru ini merdeka protol. Tanggung jawab, kau kau. Langen lo. Tangannya perlu lah si jenis. Iki weden samah to apa to? Merdeka. Muni merdeka sambate ra umum. Ya Allah, jenenge sapa, Gus? Yaya. He? Yaya. Yaya Reno apa Yaya Wengi? Yaya Wengi. Wayah. Oh, wayah iki yo. Wayah Wengi. Main di, Mas? Apa dukuan? Kelas piro? Kelas 8. 8 iki berarti kelas 2 SMP ya. MTS. MTS. Iya ya rasa ngono ping idoni wong to. Nepe didon. Sampe nek dhewe cerita dadi apa? Polisi. Polisi. Lah polisi kok kaya kemandan klepon ngene. Gini gini gini. Ya Allah nggih. Sugeng kundur Bapak. Nggih, mugi kundur panjenengan sami. Lajeng selamat kundur mboten nantah alangan pun apa monggo sugeng dari akan tindak monggo. Bu menawi kersa foto monggo Bapak Ibu nggih. Menika jatahipun wonten sedasa rol monggo. Mangke sing dicetak sak rol setengah. Sak rol setengah jatah sobat karo karuan. Jatah 10 sing dicetak sak rol setengah. Liyane ilang. Kene kene sing ayo Mbak sini sama Mbak. Ayo. Ayo sini sini. Ya berdua ndak apa-apa. Langsung. Calon polisi rene lho. Sijine calon polisi rene. Dermungo. Nggih. Kaya tawon. Kuwi lho kamerane. Lah dalah. Mbak sinten iki kok? Mbak? Pipit. Pipit. Burung pipit, burung kedondong. Terus? Burungku dicepit dong. Penak dong. Burung pipit, burung kedondong. Waduh, kecepit dong. Penak dong. Kuwi njaluk tuku. Duwe mbok apa mang 300? Wis urung tekeki ngono kok karo sampean rugi. Tik masa ora mbok kei. Heeh. Urung mbok kei. Lewat aku blanteke aku kok. Ngono ki jane ya liwat to iki to, Mbak. Balekno. Balekno, ya, Mbak. Caitan. Mbok tak gone masang diamond. Apa kuwi? Cici 20.000, rontok 375 tekor. Merongos tadi nih syukur kini Mbak, nah kini lho untuk sak petel-petel lho kok dipasangi demon lah dara kaya pediat lho kok dara nih, nyanyi lho cak singo nyeluk kaya wong tukaran ya modelnya aku tukaran orang-orang tapi orangnya beda nih kok ini kaya pediat gue jadi lah dara, ini cek pera, cek pera selawewu lah, cek tak oh cek sisuk neh, sisuk pasang neh. Lah tekor kalau nggo tuku sate. Oh, tanggapan terus kok. Lah duwe aku sing gawa tek. Nek pasang dal, pasang untu tok kuwi. Lah genem. Duwe bu Mas genem. Cucuk apa biatek kok. Lah. Oh, alah bangetan penyanyine mengi. Biangetan to, Dek. Ho. Lah muncrat. Bocah ki piye? Hop. Wes, nyanyi apa ora? Penting kan nyanyi bayaran mulai. Sing bayari sapa? Coba. Dadi iki ra dimboi. Mboi, Pak. 20.000 lho ya. Sak untu 20.000 gitu. Sak untu 20.000. Iki, Pak. Ayo, ya lagune.